sampai jembatan Sumberjo Bolo. Ya kene iki lokasine. Banyune kimplah-kimplah ya to. Delok nek dalan iki. Iki tambahe full. Pokoke ora kaya biasane, malah sing biasane wektu nanjak kae sadurunge udan kae. Kae ora sakmene iki. Iki bar udan iki malah tambah ra umum akeh. Mungkin tambah sampai semeter nganti karo tengah meter kene iki. Iki udan ya boleh ya bar udan mendung pol. Tapi wong mancing kuwi ora gagas udan utawa mendung kuwi nek sing jenenge hobi mancing. Nek hobi mancing ki ora gagas udan utawa mendung kae delok kae. Kae bar mendung kuwi sing sing mancing to nempel nang kono kuwi ya to. Lah kae tingkring nang kono kae pirang-pirang. Yo, tingkring pirang-pirang. Lho iki Mas iki tanggaku dhewe nek iki sempu kidulku. Lah iki malah sing agek mangkat kuwi setu urung kowe. Urung. Kowe kae tok ora kowe nang kono kae? Nang kono kae. Ora tok. Lah, kowe iki gabrukan tok. Lah, pati kok. Buri iki piye? Kandhane kok mbah kuwi Senen ana. Senen ana. Lah. Lho nek arep mancing nang kene. Lho. Biasane tombro karo lele kae lor kae nggon anu kae nggon apa kae nggon ngisor gedang kae. Lah iki kowe mancing kok kene iki penak. Lah aku arep mancing nang kono kae. Penasaran iki jam pira mbuh iki tak mudeng. Lah iki lokasine jos banget. Jos. Napa? Oh, sampean nggih tukang nggih konten. Apa sampean channel-e? Apa ora anu Mas, aku wong-wong kuwi. Eh? Oh, WNS. Berarti anu. Napa niku? Pegawe mriki mawon. Oh. Ini bolong. Apa nang TikTok? Enggak, YouTube. Kula YouTube WKO, Pak. WKO. Nggih, nek misale jenengan nonton YouTube kula isine mung nang Dang Legi, Pelem Binatur, ya nang kene iki bola-bali nang Sumber Jokono. Anu, iki aku ketemu karo anu pawange ngono lah. Nggih, Pak De. Lah kono kene schedule itu harus ada, Pak De. Lah aku nang kono kae bolo. Aku arep mancing nang kono kae. Biasane kono kae tombro tok. Tombro lele ngono to. Lah iki aku dadi penasaran. Lah iki baru udan lho iki sekitar jam 2-an nek ra salah iki. Aku ora mudeng urung nilik jam. Liwate iki kene iki. Kono kae biasane dinggoni wong mancing terus kono kae. Lho, ya to. Saat iki kok kosong baru udan, berarti sing manggon ning lho pite serentep ning kene iki. Kandhane kok wong mancing ora gagas mendung, ora gagas wektu. Kene iki. Arep jaring Pak De. Wis etok akeh, apa garek njikuki? Oh, iki arep mangkat. Oh, iki agek arep mangkat yo iki Mas iki penjaring. Lah kene iki medune kene iki bolo. Medune kene iki. Nah, medune kene iki bolo. Iki tetep gas mancing mumpung ora nek sing ngemanggoni tak panggonane ya ora. Tak panggonane kono kuwi. Ya, sapa ngerti kok ngerti-ngerti mak unjlup. Tombro sak kebo. Ngono ta. Wis, pokoke tak panggonane mumpung ora enek sing mancing, ya to. Ning ketok iki mau wis enek lho. Iki dalane limit banget pisan iki. Wah, ya kene iki. Wis, manggone kene iki wae. Iki nggon penak garek linggih nang kene iki trenek. Nyalahke duran wis tok, Pak. Betik belum betik. Betik. Enggak masuk ya. Orang masuk.
Ini padha wae bola. Srinding. Srinding. Aduh. Srinding. Masa tak balangin makan. Iki apa bola? Kaya srinding, kaya nila, kaya apa iki jenenge? Ring warnane apik banget iki. Eh, iki menurutmu apa iki? Srinding apa nila? Apik banget lho warnane. Jasa, ketoke nila ketok ya. Nila iki bola. Nila. Ning gandeng cek cilik. Iki sik ya. Mana iki? Oh, srinding. Srinding. Tapi iki sik ya. Pokoke sing cilik-cilik balik meneh sing penting mancing. Kudune dadi nganggo cutting anyar. Nganggo cutting anyar gitu. Nganggo cutting anyar mbok menawa sing pitik karo cutting anyar. Pengumumane iki tetep nganggo karet-karet. Srinding tok isine. Babon lah. Di srinding tapi babon iki. Lumayan banget. Tanpa nenek nila ya tau film-film ini. Ini wong singo niku malah obrol terus nyari. Nang kene. Garek ramangan. Sampai sini main ning ngarepan. Nang kene iki. Nggih. Ora nang kono. Mboten ning mriko. Ora maksudnya ora nang rodok tengahmu ya. Mboten. Ngarepan kok. Wis entek. Gombro ya ramangan. Wis bubar. Wis 2 jam. Lho. Arep apa tak jolke? Kawan. Loro tok. Laporan mau. Ya. Saya tak laporan saya. Aduh. Oke bola, wis 2 jam ya, 2 jam persis. Lah 2 jam persis ki iwake srinding cilik-cilik banget agek lahir. Nang kene. Lah iki sampun enek nilane paling sak mene-mene iki. Sak mene-mene iki srinding babone mung siji tok. Nyalih. Kon. Wis ngono ae ya. Gendeng iki wektune 2 jam tes spot wis. Berhasil nang kene tes spot to.
Jadi nek kabare memang Tombro karo nila gede-gede. Kabare nang kene iki, tapi memang aku penasaran mumpung iki mau ora nek wong mancing, aku barudan rene to. Mancinge ya nang kene iki, tapi ternyata iwake yo jak sak upil-upil. Jelas ngono ae. Wis ngono iku lho. Tapi info sing lumutan, sing etan jembatan yo mau itu akeh nilai ya memang gede-gede. Patang nyari karo telung nyari sing nang etan jembatan. Tapi nek nang kene kuwi wae cilik-cilik banget. Ya mung kabar info wae nang kene iki munggah Tombro memang kabare munggah Tombrone mangan tapi tak jajal 2 jam pakai pelet blas ora mangan. Oke bolo. Ngono ae ya. Wis tak akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.